Amen gak guys, belas ngene kok. Ya oh. McD ku goblik, kok MCD untumu copot ngono. Mek ditambahan sampean iki. MCD, wacane niku lho M gede, C ambek D. Ndas korengen. Iku ngono McD ndeng MCD. Wah, kok iki ngerusak grammar kon iku, guys. Sampean keselak jambuk. Sampean gak guys. Dodolan apa? Si MCD dodolan apa kon tau mlebu, nang kono mitek-mitek kaya mitek wong mijet ngono Kula nggih mboten nate mitek, nggih dipitekno ambek sing dodol Cak Suro. Wong kula niki mboten caget e. Lho. Lare kon senengamu nang ngene McD gayamu, gak mitek-mitek lah. Terus si apa sing dodol? Wong sing dodol yo nglayani nang kono, wong iku layare nang jaba. Kaya layar tancap dipitek-pitek ngono. Nggih, carane niku kula ngadeg tok nang ngene ngarep layar. Sing antri akeh, ngamuk-ngamuk. Lho, ngono kan seneng ngono iku. Diamuk wong akeh seneng. Nggih, ngamuk mbake sing dodolan Cak Suro. Lho, kok sing ngantri awakmu. Lho. Mboten ngamuk sing dodolan ah. Lho, ya apa kon iki? Iki sing ngantri awakmu sing ndelok layar kaya TV ngadeg iku. Lah Nggih. nang kono. Lah sing diamamu awakmu. Lah apa kon nuduh sing dodolan bareng iku? Lho. Cak Suro iki ya apa? Sampeyan gak tau mlebu nang MCD sampean. Lho. Aduh, MCD McD. Aja isini-sini kon, Dok. McD. Sampeyan gak guys ngomong McD Cak Suro. Lho. Wis karepmu, Dok. Wis karepmu bae MCD dah MCU karo. MCU wis tak mlebu MCU. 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 Ya, Mboten tahu kula. Napa niku MCU? WC. Mlebu mbayar kono mlebu 2000. Kon lek Anyar.